Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ya butuh no. Oh butuh tenan. Nggih. Nyo tanpa nono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih. Doro-doro liyane iki nek kai 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondongi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenono. Kraman kae patenono. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, treng, kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar ku gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kantane kae 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ora ono witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng. Bentuke ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kok kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus! Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang, jangan berdagang. Keparat arep pede. Sapa wae Petruk? Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Kendhawa ndi? Kon nungkul ning arep aku, ora nungkul sirna mergo lae. Ngerti ra itu? Kok kaya bagong. Ketorone sarunge mampu pertama. Kok ora sok kulaan to? Ora greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae wae. Terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih.
ngapa iku dadi satriya barang. Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku bajar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalangi. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo boyo kok. Wah. Nanti ya lali aku. Wong ora ngerti sejarah gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sopo kae? Kae Ki Ageng Pemalangan. Dasmu. Pemalangan das-daske kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli bane ke Baron Sekebel. Baron Sekebel iki sopirku kok ngelu megap-megap lho. Nang turu kok karo sound system banter ling ora. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Iki yo ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Paesan Petro. Wah, nggih ditonton Kaca Paesan nggih. Kose. Tak deloke sik. Kula yo pengen delok kok ya. Wela dalah. Oh, lah kok iso dadi kaya ngono. Weluh kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti lek melare. Edian tenan. Iki edan ora. Ha pengen weruh kok. Petro, nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh bantenge. Oh nggih, ngesaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep neng perang mungsuh banteng kok. Ayo aja kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Kyai Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong. Wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku ya padake. Sabar. Petro wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa, iya.
wigatine ngilingake marang para Pandhawa gandeng Pandhawa koncatan pamomong mula Pandhawa kudu upaya menyang endi dununging Semar Badranaya ora usah ado-ado Pandhawa gering upaya Kakang Semar ndak suwun sampeyan bloko wayen to wis jeleh momong para Pandhawa Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna aku apa ora. Wah, kiaiane. Besok aku arep lunga wae, besok. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Yo ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Klar. Ngedan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbo. Sopo arti saya? Ampun tidak ya Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha Pak. Iya wis sakarepmu. Nata kutha. Iya. Sakarepmu. Ngono ya Pak? Ampun tidak Pak? Ora. Lho nggih? Kula Bapak tidak kula niku trenyo. Iya. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngelih Pak. Sesuk tak paringi panganan yang kesuling keke mampu Pak. Ya sesuk jajan ada nggo duit ora iso jajan Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknik dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Biyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kuwi kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Sak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Barane Bendari Durga ora minggat Wajrakun duswa singkirke saka tangane Werku Solo.
jim setan berkasaan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya baramu jak bali kabeh saken jawa arsa madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Madyausana pun paripurna ya. Kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun mbangun desa nata kutha ya Semar. Awit kekalipun menika boten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya. Purnaning gati sura sudrajane ingkang rat suh brasta tengahing kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih. Lestari Widodo boten manggal ngan setunggal menapa